ngene iki nang nggone kamar tidur kedua wis koyo ngene iki model yo. Nah, saiki langsung lurus rene sik. Nah, iki nang nggone area kamar mandine. Kiwa tengene wis keramikan separo, ya wis duduk, screenshot ready, shower-e iki ready, wadah sabun iki ready. Sebelah kiri kene iki ono wadah sabun, odol wis penatur dhewe yo. Nah, saiki langsung lanjut lurus kene mentok nang ngiri. Nah, iki nang nggone area laundry room-e, nang kene yo khusus. Ndukure kayak transparan, ben apa? Ben kumbane pen garing yo. Nah, saiki langsung tak ceritani nang kene, nang ruang tamu kene yo. Nah, sadurunge ruang tamu iki mangko dapure yo. Nang kene iki ana tamenge yo. Cara ngono ben masak apa ben gak ero teko njaba yo. Wah, iki mangko omane regane 250 juta ukurane 5 kali 10. Untuk sepe lokasi bareng wis. Pre kiamat buka yo. Wis ngono kasih suwe. Nang kene Mas.